Kalau mlode icun. Manuk didus, manuke dhewe ora didus iki. Nah, rondap dhewe manuke. Lah lah. Iya lho jete kok rondap kuwi. Manuke apa lho Dik ya Dik akeh man. Apa Dik kurang pakan nih. Ora Dik, manukku gen ning kono ae Dik. Gen kendaraan. Masih? Wah. Suwi ratus kita dewa lagi. Ini dia manuke masuk gendaan.